Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa 'ada alaihi wa alaina min barakatihi amin. Pengenane bahas tentang rukun wudu ya, fi faraidil wudu pengenane pun. Saniki faslun fi niyati wa tartib. Fasal niki tentang niat dan tartib. Ngenane ya jadi rukun wudu atau fardune wudu ada 6 ya. Napa wae? Niat, terus basuh muka, terus basuh kedua tangan hingga kedua siku, terus nomor 4 ngusap sebagian dari kepala, nomor 5 basuh kedua kaki hingga kedua mata kaki, yang nomor 6 adalah tartib. Ini pun saniki bahas tentang niat. Niat niku napa? Qasdus syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Ya iku adalah niat iku nejo ngrentek nggih. Ya menuju sesuatu ngrentek. Sampean meh lapong mbok krentek bareng ambek pekerjaane. Nah, dadi kudune bareng kalih napa pekerjaane. Lah pekerjaane wudu, kawitane pekerjaane wudu niku napa? Basuh muka. Mulakno sampean nggih niate pas wae wudu kudu bareng kalih pas basuh muka. Ya, kawitane salat napa? Takbiratul ihram. Niate kudu bareng kalih takbiratul ihram. Ya, terus napa malih? Pas zakat nggih ngetokno utawa pas wayah meh haji utawa meh umrah. Niku pas wayah ya ihrame niku wau. Ihram, ana ihrame. Jadi bareng kalih napa pekerjaane. Lah kecuali ana kecuali. Ya, nanti ada beberapa kecuali ya. Pengecualian di antaranya napa? Poso. Poso niki kawitane poso mulaine iku sejak kapan? Terbite fajar shadiq. Jenengan mboten angsal mangan, mboten angsal ngombe nggih niku mulai kapan? Terbitnya fajar shadiq. Nah, sedangkan terbitnya fajar shadiq niku ya mungkin sepersekian detik. Ya, dan sampean urung karuan ngerti kapan niki. Nggih. Ya, sampean ape mbok barengno pas kawitane poso ya ora iso sampean. Nggih, aku niat poso Ramadan. Ngono ae butuh beberapa detik iku ya. Lah perpindahan dari malam ke fajar shadiq itu nggih sangat sebentar sekali. Gak mungkin sampean pemene kok diwajibno kaya ngono kuwi iso-iso ora turu kabeh awak dhewe. Nggih. Lah maka oleh karena itu karena ndak bisa kayak ngono kuwi maka ngendikane para ulama nek posone poso wajib kudu tabyitun niyah. Tabyitun niyah niku napa? Nglampahi niat ning bengine. Makna sampean bar tarawih iki biasane para kiai-kiai ngajari nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadan hadhi sanati fardhu lillahi ta'ala. Kudune bengine niku. Niku nek napa posone poso wajib. Nek posone poso sunnah apakah wajib malam hari niate? Mboten. Ya, esuk oleh asal mboten sampai zuhur terus sampean nggo durung nglampahi perkara-perkara sing batalaken poso. Contoh misal esuk-esuk nggih sampean iki durung rokokan, durung ngopi, durung ngombe, durung sarapan. Ya, ujuk-ujuk ya malaikat lewat langsung sampean kretek. Aku iki kok pengen niat nggih, pengen poso Senin Kemis. Wis tak niati. Aku niat poso sunnah Senin. Angsal mboten? Angsal gak apa-apa. Asal napa? Dereng masuk waktu zuhur terus dan dereng nglampahi perkara sing bertentangan dengan poso sing batalaken poso. Tapi nek sampean wis mangan wis wareg terus bariku aku tak pengen poso ya krentek poso oleh ta mboten angsal kaya ngono kuwi wis kadung kok. Nggih. Ya. Niki mau wa mahalluha alqalbu. Panggonane niat niku teng pundi? Wonten teng ati.
Nah niki sing kadang tiang-tiang niki mboten ngertos. Nggih. Terutama cah cilik-cilik niku niate ku wis diucapno. Nawaitu shauma ghadin utawa nek gak ngono nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhan lillahi ta'ala. Bareng pas basuh muka atine niki mboten krentek. Mboten krentek. Ngoten niku sah mboten wudune? Mboten sah. Kenapa? Karena niat niki panggonane teng ati. Melafadzkan niat hukume sunnah. Ya, melafadzkan niat hukumnya sunnah. Kenapa kok sunnah? Soalnya bantu sampean dalam menghadirkan niat niku wau. Ngerentekno niku lho ning ati niku lho. Nanti nek sampean kok misal ame wudu, wah ujug-ujug niki nek ra kulino gak angel iki. Sampean lagi bal-balan ta lagi bar napa ya ujug-ujug moro ning kran langsung langsung niati aku niat wudu. Nek iki gak kulino iku rada kangelan. Lah carane pripun? Mandeg sik terus badhe niku nawaitul wudu'a li rafil hadasil asghari fardhan lillahi ta'ala. Terus badhe niku lagian basuh muka. Lah kaya ngeten niki dengan melafalkan niat niki memudahkan untuk menghadirkan niat teng ati. Ya. Nah, tapi kok misal nggih iki wis nglafadzno niat tapi pas wayah basuh muka iki mau atine ngalor ngidul gak jelas. Apakah kok ngeten iki sah? Mboten sah. Paham? Mboten sah. Nggih, kenapa? Karena niat niku sing diitung niku ya pas ning ati. Terus wat talaffudzu biha sunnatun. Melafadzkan niat hukumnya adalah sunnah. Karena membantu dalam ya nggampangaken niat niku. Nah, ngene tak jelasake niate wudu niku sing paling minimal niku adalah aku niat wudu. Jadi ora kudu nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhul lillahi ta'ala. Gak kudu koyo ngono kuwi. Pokok sampean krentek pas wayang basuh muka, krentek napa? Aku niat wudu, maka iki wis cukup sah. Terus wa waqtuha inda ghusli awwali juz'in minal wajhi. Nah, kapan waktune niat niki? Nah, dalam babakan wudu yaiku ketika mbasuh kawitane ya kawitane bagian daripada wajah. Oke, sehat. Ya wis. Lah niki nggih. Kok misal sampean pun mbasuh muka, tapi iki mau durung niat. Wis ping 3 nggih. Ya, durung niat. Terus badhe niku tek lagian niat. Maka sing 3 mau apakah dihitung? Mboten dihitung. Nggih, sing dihitung sing lagi sing pertama niki kok. Iki kok misal durung kena kabeh ya kudu ditambahi meneh. Sing sampai wajahe kena kabeh. Nggih. Wat tartibu alla yuqaddama udwun ala udwin. Tartib urut iku napa? Anggota tidak didahulukan daripada anggota sing sadurunge. Jadi kudu urut sesuai dengan urutane. Yaiku napa mau? Basuh muka, basuh kedua tangan, ngusap sebagian dari kepala, basuh kaki. Ora oleh diwolak-walik. Mboten angsal niku. Ya, niku kudune tartib. Nggih. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.